ngawali poso, ngawali traweh, ngawali takbiran arep riyo, tunggu keputusan menteri. Ojo celumetan sakarpe dhewe kene Selasa kono Rebo kono Kamis. Bulan iki siji. Dan yang berhak membuat keputusan menyangkut publik, hajat umum orang banyak, yang berhak membuat keputusan pemerintah, bukan pribadi-pribadi menikirat jadi menteri menengah. Lek pengen gawe keputusan jadi menteri dhisik tertib ngono lho, urip iku sing tertib. Lalu dene ana wong ahli hisab yakin posone Senin tapi pemerintah mutusne Selasa, yakin bodone Senin tapi pemerintah mutusne Selasa. Piye bagi ahli hisab yang yakin mokel sakarepmu wong yakin Senin wis bodo. Tapi ojo rame-rame di sawang wong Kristen ini lo rapantes RT kono sholat riyoyo Senin, RT kene sholat riyoyo Selasa. Wong Islam ini bulannya biro. Jagalah persatuan, hormati kewibawaan pemerintah. Saman yakin Senin wis bodo, monggo mangan tapi ndelik ning jero kamar ngono lho. Salat Idnya besok bareng-bareng. Apa sah Selasa saman nganggep wis tanggal loro? Nggih ta? Kok sik salat Id zaman Nabi nggih nate berita datang rukyat hilal itu beritanya terlambat. Salat Id sesuk sebab dino iki gak mungkin dhisik ning ngurusi zakat fitrah. Halo. Dan salat Id iku termasuk sing kena dikodok tanggal 1 ra mungkin sesuk tanggal 2 yo sah. Dong. Dong apa ora? Sing ra percaya buka kitab Yes. Pak Polyubi lho, Pak Polyubi. Ayo tertib kehidupan, jogo persatuan, ojo celometan sakarepe.